Tambal ban cet. Nah, apa toh? Coba lu kok bisa gas? Lu kok bisa gas? Tambal ban cet. Iya, Tambal ban cet. Hop, pedot. Lari sing go. Wes ora sanggopit, Pak. Bane mbledos walane kok. Nambal ban tenan kok. Ya ngene iki lho, ya ngene iki lho. Assalamualaikum. Tak omongi ya Mas Banjar. Karo mlaku rana ya. Iki wae aku ditakoki lek blencing. Anu, vokale pira, Mbak? Papat, ngono to. Papat ping 50 pira, ngono to. Aku ya ngomong 200 nggih Bu nggih. Wong 50 ping 4 ta ya. Lah. Sik, mandek kok sik. Lah terus terus aku yang ngomong bancet piro Pak? Aku ya 20.000 ngono ya wis aku ngomong masa ya 20.000 nek ya dikai 50 terus dadi etoke 250. Ngene iki lho Pak, ngene iki lho. Ngene iki lho Pak. Ajeng ten pundi Mas Bancet? Alat duit kasel Bu. Balik kok. Ayo didum sik kok balik kok piye kok. Opahku musuh kei Mas Plenceng piro kuwi? 250 ha. Wah, ya Allah, ya Allah. Enggak Bu. Ya. Enggak. Adik. Ya, alhamdulillah. Kok kowe 100? Kok kian 50. Yo. Tambal bane wong telu, Wong telu. Oh, balekno. Alah, Lah bocah iki ya. Ya. Sido ora? Ya. Tambal ban sik. Tambal ban sik. Mbak Eni, ayo nggih pinarak mriki Dek Dewi, ayo Dek Dewi ngatek kene. Tambal ban diatur kayak iki pundutane sih akeh banget iki. Om Plenceng, makasih ya Om, berkah selalu lancar rezeki. Wah, nang perapatan kono lho. Sandhe Mas Kirun kono lho. Heeh, ning krungu kok sound system jos iki. Kondorong 10 bae netes 300 yo. Mulai wah piyayok lomone iki lho. Ning nuwun sewu, sing kagungan sepeda napa? Ontel. Sepeda ontel. Heeh. Gene sinten wong nuwun sewu kula nggih goncenge pam bledos, Bu. Kabutan muatan. Jengklet. Lar jomplang ngene iki. Enggak ada. Tambal bane diaturke. Ayo bertiga. Oh nek jenengan saya ya leren. Ya, ben. Ya, Dewi kene. Ngatek. Ya. Nggih, pripun? Ancal welingan apa, Mas? Mas Dul sing kagungan sepeda. Nggih, mengke kula tanggung jawab nambalke, Mas. Ya, tambal ban diaturke, Cok. Ya. Dados. Yuk. Asik, bento. Volume vokal. Asik. Asik, makasih Petruk Muda. Plenceng kalian konco-konco parkir sehat selalu. Asik masih get joget Mas. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes watangku krasa bronjong.
krasa bronjongan asik gembos tenan. Nah, suwuke gembos. Kompo. Pak Dul pun kula tambal Pak Dul.